pun Bu Parmi, jenengan pun sing duwe Warkop Serjati. Langgan aku Mas Tris. Iki kok ana panjenenganipun lagune iki mengke jenenge apa? Kebangetan ya. Kebangetan. Jaranan Jawa biasane ringane. Sing kuwi lho. Kembang mawar dipangan wereng apa parine dipangan wereng kono apa? Kembang apa? Rawe dipangan wereng. Kembang rawe. Timbang rame aku tak luwih trimo menang ngono. Sing kuwi lho. Ya iki dia diaturke panjenenganipun Bapak Warni Towor. Pak Warni. Pak Mul. Oh Pak Marsan Joko Towor rasa nembel. Maka Pak Warni Towor. Panjenengan. Kutha Blitar. Pak Ruseni menabari tante nopo gede. Blis putih ya. Pak Warni Blitar kota cilik sing kawentar Endi gunung kalot sing ngayomi Blitar jamur jemana tegep Weta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar ibar awan nisan Ojo pawit Ojo pawit aneng candi penantara Monggo Mbah Wan sing pengen besan monggo Blitar diperlayani Barang matar lana presiden kang sepisan Campur sari seneng guyon Ceripate gajah mata ingkang bisa nyawicen Sumatera lan uga karena Minangkane panjenengan Bapak Warni Towor ingkang micil saking Bandara Gending Blitar saking Paguyuban Wancani campur sari seneng guyon. kota cilik sing kawentar gunung kalot sing ngayomi Blitar jamur jemana tegep Kita berenang sing dipimpin Supriyati
Bapak Warni juragane bebek Cahyu. Wis diaturake muga-muga ndadekno panglipuring penggalih. Kanggo dulur-dulur sing isih setya angestreni anggone Bapak Sutris dalasan Bumutinga Hamengkugati tindak kendaramane sepuh muga matur sembah nuwun Mbah Waras sajake kok jengkar saka kalenggahan arep njaluk apa iki sing penting ndak suwi-suwi lho wektune meh entek nah serampate kalau mau sampun Mbah. Oh, wek dhewe Kang njaluk serampat jamong. Nah. Nggih. Oh, serampat jamong. Serampat jamong. Mbah Waras iki. Sing penting ora jula-juli. Jula-juli nyapa? Ngantuk. Sing nabuh lho Pak Lur. Lah aku demen ae jula-juli iki. Sing nabuh ngantuk apa meneh sing ngrungokne. Dadi iki ngene Pak Run. Iki jula-juli iki jan paling jos. Lah lek kula niku nggih jos mawon Pak. Tapi kanca-kanca sing ngrungokke lho. Aku iki mek mesake. Tapi ya gak apa-apa. Sing penting tetep guyub kalian rukun. Sing penting rukun. Rukun. Sampai tungkrah ya to. Dadi iki njaluke serampat. Terus jamong. Ben Iki komplit. panjenenganipun serampat dilajengke jamong Dik Galang. Pramila wonten ing dalu punika niki tasih wonten wedal. Sik tak diloke jame. Iki leren aku ya apa-apa. Iki ana waktu setengah jam luwih Pak Kirun. Dadi iki mau mulaine sak bibaripun ngisa. Dik Dela durung ngantuk to? Urung ngantuk. Ya rada. Nah, yo serampate diaturke sesarengan campur sari seneng guyon. Mak Parmi sabar rumiyin. Hoah hoah. Aduh matur gunging panuwun Mbah Lurah. Ingkang sampun nderek ngenggani ngantos siti panjenenganipun paripurna. Monggo Mas Puji. Saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embokne aja ngene kabeh wis ana garis sing nyata gento cara nyawano sabatine pabrik tulung agung tuku rokok aja bingung Ilya Cakrasa Bandung sapa yang sing durung
kok rada pentung yen durung menyang marung tuku rokok rada pentung lupus-lupus batoke elah-elo diroko menyang Solo ae payung muda pancen lolobah wong mati ora obah yen obah ngandeni kaya urip golek duit yo ngopo ta ring tak boleh dipakai ngapa becak de alamanku tipe cari menyang Solo lewat Monogiri cari kondo tresno jebule ngapusi jombang kali sawir dimas berjuang tak kepikir sekarane ayo bangun agarane ngene yo aku trimo arep dadi do ya panggah ora getun to jane nggih sethithik-sethithik sing penting panggah lah iya ngene ape ra do panggah sido ora mlek aku ngedol larang lho mek ora larang bolak-balik mesti dikai kirinan wong bene tuweke alah paling yo sembek ngondomono ngondomono aku karo sampeyan lho iki matur suwun ya Mbak Waras bakul raja kaya Mas Tris bakul raja kaya kanggo dulur-dulur sing duweni dele kacang arep didol monggo sampeyan karo Mbah Waras sing daleme ning Kulon Sawah Mas Tris nggih siji mboko siji nawala wis diwaca nggih Pak Run siji mboko siji gending wis diaturake iki wis nyekel amplop blas heeh wektune mung kari 15 menit 15 menit Pak Trimo baru seni Pak Tarwi Pak Mul tanduk napa mboten Pak Tarwi mboten mboten Pak Muldos piye Pak Mul tanduk napa mboten Pak Trimo Prasetyo entek apa nih suarane aku ki ya gumun piye Mas Tris campur sari ki lek dirasakne penak roro kok ya wis wengi lah dalah ya ora krasa Mas ora krasa wis 3 jam anggone ngancani dulur ning daleme Bapak Sutris Pak Sutrisno anggone bengi iki ngunduh mantu mung dongane awake dhewe muga-muga sak bubare nanggap campur sari seneng guyon tambah akeh rezekine tambah lancar pakaryan amin iki giliran sapa Makmi mau sik njaluk kebanget iki Makmi sing duweni warung saka Sarijati Imang pamit garwane iki heeh Kung aku nyanyi apa Kung lha mrene ya Mbah Cito ki termasuk seniore bocah-bocah lho Pak Kirun garwa ki nase saka Mbah Cito Kang Kirun yoga monggo Mak Parmi yo Pak Mi niki apa kok aja sik wektune lho karek 5 menit wektune karek 5 menit kentane engko jam 12 lah yo entek biar wisan iki yo ngene aku memoling siji karo dulurku wedok jenenge Mbak Umaya tiba bloko lek ulang tahun karo panjenenganipun Mas apa iki jenenge Mas Ipung ya ora ketang campur sariku ya mbok diaturi panggah Mas aku nelongso sing wingi iki dilalahke aku ya kok pas tanggapan oh iya terus status e panen tebu syukuran karaoke wing ngundang Kirun lho Kang Kirun iya yo karaoke nang aku iki wis tak kei sampene wis pira ngono Kirun wis manut yo Makmi wektune mentek lho ya Mas Ipung derekna Mas Ipung terus iki garwa kene Mak Koten ya Mak Koten ayo Mak Ten aturana kene Ibu Sis to Mak Koten Ibu Sis apal supaya yo jos Mas Tris aku lek dulurku saka Berak iki panggah apal oh Berak ya oh iya Sido apa Makmi sidone apa Banyuwangi Pacitan Mas Kirun Banyuwangi Pacitan sing ngono kuwi ya
Pacitan Banyuwangi. Kagem dulur-dulur. Nggih, Niki wektune mung karek titik sing ingin tanduk monggo. nggih. Engko bareng iki lek rano sing nambah all artis Mas. Oh ngoten nggih Pak Run, kula nyumanggake. Meskipun wonten kelaladan kebun duren dalem menika. Monggo Mak Mi. Banyuwangi Pacitan Banyuwangi. Oh sik digoleki. Heeh. Wis to. Sing sabar pokoke ngene. Iki engko ngene Pak Lekirun. Terus pidi Mas? Lek Warkop Sarjati iki ya wis kondang kaloka. Mong syukurane sing durung. Piye? Syukuran Urung. Wis. Dek suran kae syukuran. Oh, tapi kan ra kate aku. Mong sampean tok lho. Karo Mbah Cita ki bojoku diaturi nduk. Dulurmu bojomu ning ndi? Aku ya diaturi. Iki mung oleh salam kanggo Mbah Cita. Iki sampean diaturi no. Lah aku ning Nganjuk lho Bu. Aku. Tapi ya piye neh. Sing penting kaya Mas Tarwi, Pak Trimo, Pak Mulyono, Pak Mulyono, Mbah Ji, ngono iki wis pokoke ya iso nderekaken wonten kebun duren. Ayo Mak Mi. Pacitan Banyuwangi. Yo Mak Tin, jogetken Mak Tin. Apa ki?
Matur nuwun Ron. Ki anakku lanang iki. Lah iki aku yo ndek putu sitok iki Aini. Tuh, garwane wong liya Ron. Bayan, yo bayan terakhir. Kiki. Loh, ngapa to? Wong bagus. Setengah rolas kan. Ron, iki rong anak gendeng balen Ron. Balen, wis entek wektu. Ri kate awite mau ke jam 7. Riwayate Dela iki balen. Oh. Lah iya. Syukur alhamdulillah nek. Syukur alhamdulillah kene anak wedok kene gelem balen. Muga-muga anggone bangun. Aja lho Lis. Tak seneni kowe lek sampe. Lek mau bangun bali wis moe sakinah mawaddah warahmah. Ora ana sing bisa misahke kajaba kukuting yuswa. Aja purak-purik to. Kuwer-purik Mas Tafe. Muga-muga anakku Lilis aja sampe ngono kuwi. Wis atut runtut. Ya Bayan, monggo sing terakhir Bayan. Panyuwun sing terakhir terus go all artis terus ya. Ngek ngeki kepelan. Wes. Jarangan. Lirike kayak ana lirik sithik ya. Aku lali lho. Tresno garwane wong liya to. Tresno garwane wong liya. Tresno garwane wong liya. Heeh. Pak Yan to sing njaluk iki. Pelok. Sing lirike pripun Pak Yan? Wong ayu sing tak tresnani. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing niku to. Wong nggih. Ya garwane wong liya. Ya kadang kala lek ngene iki jenenge lagu ki ilang. Nggih. Ron ki Ron. Kirune Rio. Engko. Endi Pak Lek Kirun beda lho. Pak Lek Kirun adae ndak koyo kene lho. Iya. Heeh. Ya, mesake. Bocah. Bocahe mek sakmene kok isine sakmono ya kebeken lho. Ya, Mas Ipong matur sembah nuwun. Niki kula ingkang sampun dipun dherekaken dening pun Bapak Kepala Desa. Lalu Mas Ipong Mbah Mul matur sembah nuwun. Ayo garwane wong. Ayo tampur saring Iya. Bapak Supiyang Tresno garwane wong liya. Spesial kanggo Bapak Trimo Prasetyo. Tresno garwane wong liya Pak Mo. Ye. Wong ayu sing tak tresnani. Mong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mong sliramu kulone Bajo tresno nanging ati buka ronto-ronto. Ya diposne Pak Yan. Yo tenaga sepuh wis ngono kuwi. Iya ta. Lah nyatu yo sik 17. Sik 17. 17,5. 17,5. Monggo. Ning apa sliramu teko. Galaku kaya
tanpa dosa atiku keronta-ronta cukur siku nyuwun ngapura tresna garwane wong liya dipun aturaken dening panjenenganipun Bapak Supian sesarengan campur sari sengguyon agonipun Mas Kirun Yogo ingkang mijil saking Kelaladan Anigoro Banaran Kauman Tulungagung Indonesia. Ya, menika minangka lagon nomor kalih saking wingking. Ye, jos. wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati najan sepisan ketemu nanging gedene rasa katrenanku sok kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepadha tresno nanging atiku kok gawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karonta-ronta cukur siku lo nyuwun ngapura sliramu sing tak tresno garwane wong liya